Lho, entek gase. Lho, kontek tenan to ya. Lah kok isih abot tapi kok ora kenek. Apa bocah-bocah mambengi nggae kopi lali ra dipateni. Ini jajal tak jajal, sapa ngerti apa iso. Bismillahirrahmanirrahim. Alah, tangga ra iso, apa ya entek tenan iki. Neng ndi sing enek gas ki, saiki ki muter-muter golek gas ra enek. Alah, jajal ning warung lah golek gas lah, ngendi sing eneng iki ya. Warung endi iki sing enek gas ya. Alah, golek gas ning ndi ning donya ngendi kok ora enek, ngendi ya. Regane 20.000 nek enek tak tuku, ora enek kok ya, ngemasak nganggo apa iki aku ora masak ya ini. Piye iki carane golek gas ning ndi iki? Lale dan cep menang cepi nangis. Yen nangis ndak ilang ayune. Tak emban nganggo jari kawung. Cep menang anakku sing ayu mablong. Apa kowe arep njaluk apa? Tak lela cep meneng aja pijar nangis. Yen nangis munda ilang ayune. Tak lela cep meneng aja pijar nangis. Yen nangis munda ilang ayune. Elek wis ayu ilang ayune. Moblong-moblong wayahe terserah moblong-moblong. Elek karuan iki. Tak emban nganggo jari kawung. Cak ayu kowe arep njaluk apa? Cep meneng aja nangis wae. Tak lela cep meneng aja pijar nangis. Yen nangis ndak ilang ayune. Wah elek tenan wisan tambah ra ayu. Wis ra karuan ayu-ayu dadi elek wong ilang ayu wisan. Tak emban nganggo jari kawung. Aja sok gampang janji wong manis. Alah janji wong manis meneh lek duit nen manis meneh. Ketenono wae ditawari. Yen tak amung lamis becik aluwung prasaja marah gawe gelo. Aku iki prasaja. Aku iki lali. Lali meneh aku mau gara-gara janji wong manis mau. Dadi lali. Piye nyanyi lanjut ra iso terusan. Wis to, kapan meneh saniki. Sik. Ya. Ayo kita ning gembira luka. Piye mau? Sing ning tengah-tengah kuwi. Alian numpak prau layar. Dina minggu ke pariwisata.
Ayo. Ah lali pat mat. Ah lali nak ngene iki terusan. Neng ini sih. Iya ya terusan ler lanjut nih. Lali ra kelingan blas. Alon praune wis nengah. Ya banyu pinula ora jemu karo mesem guyu ngilangake rasa kluwih kang lesu. Cara aku dadi artis ngono suaraku lah apik wisan iki tekan ngendi-ngendi. Aku ora dadi artis ki ya apa carane lek dadi artis ya kapan aku bisa dadi artis. Wow. Sing kelapa katon ngawe-awe. Prayogane becik bali wae. Dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Walah, Rut song apa to, Ro? Ngok kayak mau mbok kok nyanyi terus apa bahagia? Ya bahagia ki selalu to, Lele. Wong urip ki mesti bahagia to, Lele. Ini dadi lho, bantu simbok nang kene linggo kene. Oke, men to, Mbok, nyayur kangkonge, Mbok. Iya, Le. Bate oke ngene bumbune gak ono. Arep tuku ning warung. Waduh warunge gak lel mlaku aras-arasen mbok Lele. Sopo sing tak kongkon iki carane ngene iki? Kok gak sida nyayur mbok engko ora madang karo sayur iki engko. Emang bumbune kangkonge apa wae to, Mbok? Bumbune warna-warna lho, Le. Brambang bawang, lombok micin, gula ya. Kena rano bumbune gak enak lho wong kampung iki. Sing pedes lomboke sing akeh pokoke enak nyayur kangkung. Kangkung ya panah kangkung to, Mbok. Seneng aku. Enak lho Le iki. Pejabat kena raman sayur kangkung ya don ora dadi pejabat. Pokoke vitamine oke lho Le iki Le. Kuwi isine oke tenan wong tani iki makame ya sayur kangkung. Ya warna-warna lah Le. Enak tenan pokoknya sayur sing enak pokoke engko Le kowe mangan kok lak entek uwake kene mangkem. Segone make mboke sewakul kok lak entek. Le iki engko pitikno ya Le. Ya, Mbok. Mboke tak niliki kae masakane mboke kae engko dine gosong ya. Masak, gak entek. Ya apa iki carane engko ora mateng aku ora do madang iki engko. Minyak barang entek iki piye. Kapan iku mateng iki engko? Wong kerja do balik. Iku mateng sayurku ora do madang bapakku iki engko. Aku nak rene njaluk mangan gak ono sayur iki engko. Walah, gas entek tiwasan tak tunggu iki. Ro, Le, gas mbok entek, Le. Oke, Mbok. Gas entek, Le. Iki tukune ndi, Mbok? Tuku ngeniwan kono lho, Le, mau ki lali gak tak endangi. Aku ki arep rono-rono males arep nyayur gas entek. Kok mbahmu selak balik engko urung mateng sayure ra madang kok mbahmu. Yu menurut jenengan ki saiki wis merdeka apa urung to Yu? Ya urung to, Nak. Urung merdeka, nek merdeka lah apa-apa gratis. Gas gratis, listrik gratis to, Nak. Jan penak zaman biyen kok Yu. Apa-apa serba gratis. Sayur ekin. Piye-piye ki nek zaman biyen ya Yu. Kabeh gratis, sayuran tandur dhewe. Aduh.
Kayu ratuku, beras ratuku, sayuran ratuku, kabeh ditandur dhewe. Iya enak. Piye-piye ki nek jaman biyen ya yu apa-apa gratis, kayu gratis, sayuran gratis. Iya enak. Piye-piye lah. Piye to saiki iki apa-apa larang. Minyak larang, biaya sekolah mundak. Apa meneh? Muga-muga pemimpin saiki, Pemimpin sing anyar muga pemimpin sing anyar iso mulya, iso merubah nasib dhewe. iso berubah nasib dhewe kabeh mulya. Yuk. Muga-muga resik. Piye? Muga-muga pemimpin saiki, Sing anyar iki engko muga-muga pemimpin sing anyar iki engko iso berubah, iso mulya kabeh. Iya ya yu.